Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma hidamu dunya napun utawi bondo dunya fa inna mongko stune bondo dunya iku alladzi perkara yasubuhu kang ngesokake sapa Allah ala kulli kafirin ing atase saben-saben wong kafir. Wa fir'aun lan fir'aun wa abul khidin lan wong kang nyeleweng wa zindikin lan wong kang zindik. Wong zindik iku sing ngaku Islam tapi sakjane kafir, utawa kafir ora krasa, kafir ora rumangsa. Iku dene rumangsa Islam tapi akidahe batil. Wa jahilin lan wong bodho wa wasikin lan wong fasik. Alladzina yaku wong hum kang utawa alladzina iku ahwanu khalqihi paling inane makhluke Allah. Alaihi mungguwe Allah hatta yaghraku sehingga kerem tenggelam sapa alladzina fihi ing dalem kutamud dunya wa yasrifuhu lan ngenggoake sapa Allahu ing kutamud dunya angkul nabiyyin saking saben-saben nabi wa sofiyin lan wong pilihan wa sadiqin wa siddiqin lan wong kang nemen-nemen imane wa alimin lan wong alim wa abidin lan wong kang ngibadah alladzina iku wong hum kang uta alladzina iku azzu khalqihi paling mulyane makhluke Allah alaihi mungguwe Allah hatta annahum sehingga stune alladzina ya wong nabi wong pilihan dan lain-lain mau iku layakaduna ora parek-parek sapa alladzina iku yusibuna mekoleh sapa alladzina kisrotan ing sak cuwil panganan wa khirqatan lan sak suwek sandangan wa yamunnu lan paring kanugrahan sapa Allah alaihi ing atase alladzina bi Allah yultiqahum kelawan yen to orang gubreti sapa Allahum ing alladzina bi qadariha kelawan kotorane donya hatta qala sehingga dawuh sapa Allah azza halimul mulya Allah min qailin nyatane saking zat kang dawuh li Musa maring Nabi Musa wa Harun lan Nabi Harun alaihi wassalam dawuh Gusti Allah walau asya'u lamun ngersakake sapa ingsun Allah an uzayyinakuma ing yen to mas-masi sapa ingsun Allah ing sira loro Nabi Musa lan Nabi Harun bizinatin kelawan sawijining perhiasan liya'lama supaya yen to ngerti sapa Fir'aun khina yaroha ing dalam nalikane ningali sapa Fir'aun ha ing perhiasan ngerti anna maqdiratahu sedune derajate Fir'aun martabate Fir'aun iku takjizu luweh ya takjizu kalah ya anha saking zina anha saking perhiasan sing diparingake marang Nabi Musa lan Nabi Harun umpama diparingake ya la fa'altu mongko yekti agawe sapa ingsun Allah ya harta dunia itu yang diberikan dicurahkan kepada orang kafir, kepada Fir'aun, kepada orang-orang menyeleweng, kepada orang zindik dan orang bodoh, orang fasik. Yang mereka itu adalah makhluk yang paling hina di mata Allah. Sehingga orang-orang kafir, tiran-tiran seperti Fir'aun dan lain-lain itu mereka tenggelam di dalam harta dunia itu. Ya.
Ya, makanya ndak usah iri lah, ndak usah. Ndak usah merasa nelangsa, ya Allah Gusti, wong Islam kok kere-kere. Sing ora Islam kok do sugih-sugih. Ndak usah iri. Kok ora ono kiai sing sugih, ora usah iri ya ben kiai. Ora sugih ya ben mergo apa waya srifulan nyenggokake tegese menghindarkan Allah ya, dan Allah menghindarkan harta dunia itu dari para nabi, dari orang-orang pilihan, dari orang-orang yang sungguh-sungguh imannya, dari orang-orang alim, dari para ahli ibadah. Ya, yang mereka itu adalah makhluk Allah yang paling mulia di mata Allah, makhluk yang paling mulia di mata Allah. Sehingga para nabi, orang-orang pilihan dan lain-lain itu, orang alim termasuk kiai-kiai itu, ya hampir-hampir tidak pernah mendapatkan secuil makanan atau secabik kain untuk pakaian. Pakaiannya. Jadi nek isih duwe sandangan sak lemari iku ya kudu mencurigai diri sendiri. Aku iki jane wong apik apa wong elek aku ya. Bener ngono, mangan kok enak-enakan sambil terong gojos sak nampan iso entek. Dipangan dhewe harus mencurigai diri sendiri. Karena kalau para orang pilihan itu justru dihindarkan dari dunia. Dan Allah itu menganugerahkan pertolongan kepada para nabi, orang pilihan, orang alim dan lain-lain itu dengan tidak menjadikan mereka dengan membuat mereka tidak tersentuh oleh kotoran dunia. Tidak tersentuh oleh kotoran dunia. Ya, sehingga Allah berfirman kepada Nabi Musa dan Nabi Harun, firman Allah, seandainya aku menginginkan untuk menghiasi kalian berdua dengan satu perhiasan agar Fir'aun tahu ketika melihat perhiasan itu bahwa derajatnya, martabatnya, kekuasaannya itu lebih lemah daripada lebih rendah daripada nilai perhiasan itu, aku akan melakukannya. Allah akan melakukannya. Seandainya Allah menghendaki. Lah kenapa Allah tidak melakukannya? Walakinni lan tetapi nesdune ingsun Allah iku uzawi ngenggokake sapa ingsun Allah angkuma saking sira loro musalan Harun ad-dunya ing donya wa urghibu lan gawe sengit sapa ingsun Allah bikuma kelawan sira loro anha saking donya. Jadi ya rogiba itu sama-sama rogiba itu kalau ketemu dengan disambung dengan fi itu maknanya menyukai. Tapi kalau disambung dengan an maknanya membenci. Rogiba fihi itu artinya menyukai. Rogiba anhu membenci. Jadi urgibu wa urgibu lan gawe sengit sapa ingsun Allah bikuma kelawan sira loro anha saking donya. Mergo anha gawe sengit, nek fiha gawe seneng. Kene anda gawe sengit. Ya wa kadzalika lan kono-kono ngenggokake donya afalu gawe sapa ingsun Allah bi auliyai kelan pira-pira kekasih ingsun. Wa inni lasdene ingsun iku la azuduhum yakti nyegah sapa ingsun hum ing auliya an-naimiha saking enak-enake donya kama yazudu kaya oleh nyegah sapa ar-ra'i penggembala asy-syafiqi kang welas nyegah ibil asy-syafiqu kang welas nyegah ibilahu ing untane ra'i an mabarikil arrati saking nggon deprokane tletong.
Ya, Allah tidak memberi Nabi Musa dan Nabi Harun perhiasan. Kenapa? Karena Allah memang ingin menghindarkan Nabi Harun dan Nabi Musa itu dari dunia. Ya. Dan Allah menjadikan Nabi Harun dan Nabi Musa itu tidak menyukai dunia. Ya, demikian pula yang dilakukan Allah terhadap kekasih-kekasihnya. Karena Allah itu mencegah kekasih-kekasihnya supaya tidak sampai tersentuh oleh enak-enaknya dunia. Seperti penggembala yang menyayangi untanya, ya, mencegah untanya dari ndeprok di tempat yang ada teletongnya, yang ada kotorannya. Karena tidak tega unta yang disayangi itu terkena kotoran. Wa ini langsung ingsun kula ujannibuhum. La ujannibuhum yakti ngaduake sapa ingsun Allah ing para wali al-ing aulia sukunaha ing condong marang donya wa aisyah lan penguripane pengupa jiwane donya. Wale selan ora ana apa mengkono-mengkono ngeduhake donya iku lihawanihim krana inane aulia alayya mungguwe ingsun Allah walakin liastakbilu supaya dadi sempurna apa hazzuhum bagiane aulia min karomati saking kamulyan ingsun. Ya, Allah menghindarkan para wali supaya tidak condong kepada dunia, supaya tidak condong kepada penghidupan dunia. Dan itu bukan karena para wali itu adalah orang-orang yang hina di mata Allah, tidak, tapi justru supaya Allah menyempurnakan bagian mereka dari anugerah kemuliaan dari Allah. Wa qala ta'ala ketika sapa Allah taala walaula an yakuna an-nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim libuyutihim suqufan min fiddah al-ayah. Iki terusane iki piye kok? Suqufan min fiddatin wa ma'arija yazharuna 'alaiha walibuyutihim abwaban min fiddatin wa zukhrufa. Ini surat Az-Zukhruf iki. Balaula ayyakuna lan lamun ora kuatir yen to ana sapa annasun menungso iku ummatan wahidatan dadi umat kang siji. Umat siji dalam hal apa? Di dalam kitab tafsir disebutkan ummatan wahidatan ay fil kufri. Dadi siji ing dalam kekufuran. Ya, lamun ora kuatir yen to menungsa ku dadi umat sing dadi siji ing dalam kekufuran la ja'alna yakti dadekake sapa ingsun Allah liman kedue wong yakfuru kang kafir sapa man kafir birrahman kelang dat kang mau welas libuyutihim yaiku kedue pira-pira omahe man Gusti Allah ndadekake sukufan ing pira-pira payon atap min fiddatin sang perak. Artinya kemewahan sedemikian rupa sehingga atap-atap rumah mereka dari perak. Seandainya bukan karena Allah khawatir seluruh umat manusia akan menjadi kafir semua, maka tentu Allah akan memberikan kepada
siapa saja yang ingkar kepada Allah, rumahnya itu ya memberikan kekayaan sedemikian rupa sehingga rumah-rumah mereka itu atapnya dari perak. Dan terus ayat itu wa ma'arija yazharunaha min apa wa ma'arija yazharuna 'alaiha, dan juga tangga-tangga yang mereka naik turun, naik dengan si atas tangga itu dari perak juga. Dan wali buyutihim abwaban min fiddatin, ya, dan pintu-pintu dari perak, wa zukhrufan, dan emas. Dijadikan kaya raya semua. Ya, artinya Allah itu sebetulnya bisa saja membuat orang-orang kafir ini semuanya jadi kaya raya. Pokoknya asalkan mau kafir dijadikan kaya raya. Itu bisa Allah. Kenapa ya? Karena kekayaan duniawi itu adalah kehinaan di mata Allah. Harta duniawi itu adalah kehinaan di mata Allah. Sehingga bisa saja Allah mencurahkan harta dunia ini kepada siapa saja yang kafir untuk menghinakannya. Nah, coba kalau dibegitukan, dan nanti orang terus kepengen kafir semua, gitu. Sehingga seluruh umat manusia jadi kafir semua karena kemecer. Makanya ya tidak dibegitukan sama Allah, dibiarkan aja, yang kaya biar kaya, yang miskin biar miskin. Ya, karena apa? Karena harta dunia itu sebetulnya kehinaan. Ini memang ya persoalan yang berat sekali. Kita itu tidak dilarang mencari, mengumpulkan harta dunia, itu tidak dilarang. Yang tidak boleh itu kalau hatinya sampai terikat kepada harta dunia, itu yang tidak boleh. Al-ayataini ini ada dua ayat ini yang menyambung satu sama lain, menerangkan tentang hal ini. Fandur mongko nyawangno sira al-farqa ing perbedaan bainal amro ini ing dalam antarane perkara loro, yaitu bahwa Allah menghindarkan kekasih-kekasihnya dari harta dunia, sementara Allah di sisi lain mencurahkan harta dunia itu kepada orang-orang kafir. Ya. Perhatikan perbedaan antara dua hal ini. In kunta lamun ana sira iku mubsiron wong kang waspada. Kalau kamu benar-benar teliti, orang yang waspada mengamati hal ini. Waqul lan ngucap sira alhamdulillahilladzi manna alaina biminani auliyaihi. Alhamdulillah kabehane puji iku lillah tetep kagungane Allah alladzi iku zat mana kang wis maringake sapa ladzi alena ing atase ingsun biminani auliyaihi kelan pira-pira peparinge wali-waline Allah wa asfiyaihi lan wong-wong pilihane Allah wa sarafalan nginggoake sapa ladzi anna saking ingsun fitnata a'daihi ing fitnahe pira-pira musuhe Allah linahza supaya mekoleh kita walinukhassa lan supaya yen to den khususake sapa kita bisyukri kelawan syukur al aufari kang sempurna. Walhamdilan muji al akbari kang luweh agung, kang luweh gedhe. Wal minnati lan peparing kanugrahan al kubra kang ya luweh gedhe, wa nikmati lan nikmat al uzma kang luweh agung, allatiya kang utawi lati iku al islamu Islam. Ya. Maka katakanlah, aku segala puji bagi Allah yang telah mengaruniakan kepadaku karunia-karunia seperti yang diterima oleh para wali dan orang-orang pilihan.
dan menghindarkan dariku fitnah yang ditimpakan kepada musuh-musuhnya, orang-orang kafir. Jadi dunia itu fitnah. Harta dunia itu kan fitnah, ditimpakan kepada musuhnya Allah. Supaya aku memperoleh dan dikhususkan dengan syukur yang lebih sempurna, dengan memuji yang lebih besar, dengan anugerah yang lebih besar dan nikmat yang lebih agung, yaitu apa? Islam. Fa innaha mongko sedune nikmat Islam iku al aula kang luwih utama. Ya, nah wal ukhra utawi liyane ngucap kaya mengkono iku bi Allah tafturo kelawan yen to ora medhot sira lailaka ing wengi ira wa naharaka lan rina ira an sukriha saking nyukuri nikmat. Selain mengucapkan pujian hamdalah tadi, alhamdulillah itu, ya jangan seputus-putus, jangan saya putus-putus siang malam kamu mensyukuri nikmat Islam itu. Ya. Fa in kunta mongko lamun ana sira ku ajizan apes an irfani qadriha saking ngerteni ajine nikmat Islam, fa'lam mongko ngerti sira bil haqiqati kelan hakikate ya. Annaka astune sira lau khuliqta iku lamun den ciptakake sira min awalid dunya saking kawitane donya wa akhadta lan tumandang sira fi syukri nikmatil islami ing dalam nyukuri nikmat Islam min awalil waktu saking semenjak saking kawitane wektu ilal abadi tumeka maring selawase makunta ora ana sira iku taku jumeneng sira bizalika kelawan syukur walamma qadaita lan durung nekani sira ba'dul haqqi ing sebagiane hak-hake syukur lima hunalika krana barang hunalika kang ing dalem kono minal fadli hunalika kang iku tetep ing dalam kono minal fadli utawi kautaman al azimi kang agung, peparing kang agung. Nah, sekarang ya kalau seandainya kamu itu tidak tahu, belum mengenali, belum mengerti tentang nilai dari nikmat Islam itu, ya ketahuilah bahwa seandainya kamu itu diciptakan sejak awal dunia ini diciptakan, mungkin mendahului Nabi Adam, mendahului alam semesta misalnya, dan sejak itu kamu terus menerus tidak putus-putus mensyukuri nikmat Islam sampai selama-lamanya, ya. Itu syukurmu itu belum cukup, syukurmu tidak akan cukup, syukurmu itu tidak akan cukup. Ya, bahkan kamu tidak akan bisa memenuhi sebagian saja dari keharusan bersyukur itu. Karena di dalam nikmat Islam itu terdapat anugerah yang agung. Kultu ngucap sapa ingsun Imam Ghazali, wa alam lan ngerti sira annal maudi astune panggonan iku layah tamilu ora bisa annal maudi asturi panggonan tegese kedudukane nikmat, ya kedudukane nikmat Islam iku layah tamilu ora bisa Di panggonan sebetulnya sing dimaksud panggonan itu kitab iki ya. Wa alam lan ngerti sira annal maudi astune panggonan yaiku kitab iki iku layah tamilu ora bisa menampung apa panggonan kitab iki zikroma ing nutur barang ya bluwuhu kang tumeka ing ma apa ilmu ingsun min qadri hadhihi nikmati saking ajine ikilah nikmat yaiku nikmat Islam. Ya.
Walau amla itu senajan ngebai sapa ingsun Imam Ghazali fihi ing dalam panggonan alfa alfi waraqatin ing sejuta lembaran. Ya. Lala. Walau amla itu lan lamun ngebai sapa ingsun fihi ing dalam nutur ma yablughu ilmi ngebai alfi waraqatin ing sejuta lembaran lakana yakti ana apa mablagu ilmi nggon tumekane ngilmu ingsun iku fauqa zalika ing dalam sak dhuwure mengkono-mengkono sejuta lembaran ma'tirafi sertane pengakuan ingsun bi anna ma kelawan sedune barang alamu kang ngerteni sapa ingsun hu ing ma fi jambima ing dalem sandinge barang la alamu kang ora ngerti sapa ingsun hu ing ma iku kanafasatin kaya saidunan fi bihari dunya ing dalem segarane donya bi aslihat lan sekabehane segara saidunan cuk idu ning segara seperti satu kali meludah di laut tidak ada artinya ludah itu ya. Jadi kesempatan dalam menulis kitab ini tidak bisa menampung semua yang diketahui oleh Imam Ghazali tentang nilai dari nikmat Islam itu. Kalaupun Imam Ghazali itu mau menulis sejuta halaman, sejuta lembar untuk membahas nilai dari nikmat Islam itu, sejuta lembar itu tidak akan cukup untuk mencurahkan semua yang diketahui oleh Imam Ghazali tentang nilai dari nikmat Islam itu. Sedangkan Imam Ghazali sendiri mengakui bahwa apa yang beliau ketahui tentang nilai dari nikmat Islam itu dibanding apa yang belum beliau ketahui, apa yang tidak beliau ketahui, itu seperti satu kali meludah dibanding luasnya lautan dunia. Jadi jauh lebih banyak tak terhingga yang belum diketahui oleh Imam Ghazali. Ya, artinya apa? Ya, sedemikian agung, sedemikian banyak yang bisa katakan tentang nilai dari nikmat Islam itu. Ya. Amatas mangkono to ora krungu sira qaulahu sallallahu alaihi wasallam ing dawuhe Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqat sami'alan hale teman-teman wis mireng sapa Kanjeng Nabi rajulan ing sawijining wong iku yaqulu ngucap sapa rajul alhamdulillahi alal Islam. Alhamdulillah sekabehing puji kulillah tetep kagungan Allah al Islami ngatasi nikmat Islam. Faqala maka dawuh sapa Kanjeng Nabi lahum maring rajul innaka astune sira iku la tahmadu yakti muji sira Allah ing Gusti Allah ala nikmatin ing ngatasi nikmat azimatin kang agung. Kanjeng Nabi itu suatu kali mendengar ada seseorang berkata alhamdulillah alal Islam. Segala puji bagi Allah atas nikmat Islam. Kemudian Kanjeng Nabi mengatakan kepada orang itu, engkau memuji Allah atas nikmat yang sangat agung. Bahwa nikmat Islam itu agung sekali. Walamma qadima lan nalikane teka sapa al-basyiru pembawa kabar gembira. Ala Yaqub alaihi salam ing atase Nabi Yakub alaihissalam ya. Jadi Nabi Yakub itu dalam keadaan sedih karena kehilangan Nabi Yusuf ya. Dan kemudian ini ternyata Nabi Yusuf ditemukan oleh saudara-saudara di Mesir dan dikirimlah utusan salah seorang dari mereka membawa kabar gembira tentang ditemukannya Nabi Yusuf itu kepada Nabi Yakub. Nah, ketika orang yang membawa kabar gembira kepada Nabi Yakub ini datang, qala
matur sapa Bashir, orang yang membawa kabar gembira iki sapa jenenge lalian. Ada namanya dalam dari berbagai riwayat ya. Dia bertanya si pembawa kabar gembira ini bertanya kepada Nabi Yakub, ala ayyidinin ing ngatasé ndi agama tarok tahu ninggal sira yang perlu dicek menagi hu rujuke ning ndi golekane ala ayyidin ning ngatasé ndi agama tarep tahu ninggal panjenengan hu ing menawa ing Nabi Yusuf rujuke hu iku kala ngendika sapa Nabi Yakub ala dinil islami ngatasé agama Islam. Kala matur sapa Bashir al-ana ing dalam saiki tamat sempurna apa an-nikmatu nikmat. Ya Nabi aku ditanya oleh pembawa kabar gembira ini, panjenengan meninggalkan putra panjenengan atas agama apa? Untuk meluk agama apa? Nabi Yakub menjawab atas agama Islam. Kemudian si pembawa kabar gembira berkata, nah sekarang berarti sudah sempurna nikmat yang kita terima. Wakilan den ngendikaake ma ora ana ming kalipatin utai kalimat iku ahabbu luweh den senengi luweh nyenengake ilallah taala marang Allah taala wala ablagu lan ora nek luweh tumeka indau mungguhe Allah ing dalem ngarsane Allah fi syukri ing dalem syukur min ayyakula tinimbang yen to ngucap sapa al abdu kawula alhamdulillahi allazi an'ama alaina wa hadana ila dinil Islam. Alhamdulillah sakabehing puji kula kagungane Allah allazi zat an'ama kang wis paring kanugrahan sapa ladzi alaina ing atase kita wa hadana lan paring pituduh sapa ladzi ing kita ila dinil Islami maring agama Islam. Ini kalimat yang paling disukai Allah untuk diucapkan oleh seorang hamba di dalam syukurnya. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ila dinil Islam. Ya. Ya, mulane sering-seringlah kamu ucapkan kalimat ini. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ila dinil Islam. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ila dinil Islam. Wa iyyaka lan udhiya sira antagfula ing yen to nglalekake sira asyukra ing syukur islami krana Islam wa tagtarra lan yen to ketipu sira bima kelawan barang anta kang utahe sira ku alaihi ngatasé ma fil hali ing dalam saiki minal islami saking Islam saking memeluk agama Islam bal ma'rifati lan kelawan makrifat iki atah barang ma bima anta alaihi wa bil ma'rifati lan kelawan makrifat yang diberikan kepadamu wa taufiki lan pitulungan wal ismati lan pangreksa. Ya jangan sampai kamu melupakan syukur karena dikaruniai iman dan Islam itu, dan jangan sampai tertipu dengan keadaanmu sekarang ini bahwa kamu sekarang memeluk agama Islam, bahwa kamu telah mendapatkan karunia makrifat kepada Allah, mengenal Allah dan diberi pertolongan, diberi penjagaan dari Allah. Jangan itu semua jangan membuatmu tertipu sehingga kamu merasa aman, merasa sudah oke. Fa inna ma'adzalika mongko sedune iku tetep sertane mengkono-mengkono tingkah Islam, makrifat, taufik lan ismah la maudhi'a ora ana panggonan niku maujud lil amni kedue rasa aman wal ghaflati lan lali. Walaupun
sudah Islam, sudah ma'rifat, sudah mendapat pertolongan, sudah dijaga oleh Allah, itu tidak berarti aman. Tidak berarti boleh merasa aman dan boleh lalai dari syukur. Boleh melupakan syukur. Fa innal umura mongko sedune pira-pira perkara iku bil awaqibi kelawan pira-pira tembe mburi. Jadi perkara itu dinilai dari akhirnya. Al umur bi awakhiriha. Itu kaidah. Segala sesuatu baru bisa dinilai kalau sudah sampai pada akhir, pada ujungnya. Wa kan lan ono sapa Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah taala ku yaqulu ngendika sapa Sufyan Ats-Tsauri. Ma amina ora bisa aman sapa ahadun wong suci ala dinhi ing atase agamane ahad illa ma amina orang rasa aman sapa ahadun wong suci ala dini ing atase agamane ahad iku agama Islam illa suliba kejaba den jabel sapa ahad. Kalau orang Sufyan Ats-Tsauri barang siapa dia merasa aman karena sudah memeluk agama Islam, kemudian merasa tidak mungkin lepas imannya, dia malah justru akan dicabut imannya. Waliyadzubillah. Wa kana lan ana sapa syekhuhu gurune Imam Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah taala iku yaqulu ngendika sapa gurune Imam Sufyan, ida sami'ta nalikane krungu sapa sira bihalin kelawan bihalil kufari, nalikane krungu sira bihalil kufari kelawan tingkae wong kafir, wa khuludihim lan abadine wong-wong kafir, langgenge wong-wong kafir finaring dalem neraka, fala ta'man mongko aja rumangsa aman sira ala nafsika ing atase awak dhewe ira. Ya, kalau kamu sudah tahu bagaimana keadaan orang kafir yang abadi di neraka itu, ya kamu jangan merasa aman dengan dirimu sendiri. Fa innal amra mongko sedune urusan yaiku urusan iman Islam iku al khatari tetep ing atase kekhawatiran. Wala tadrilan ora ngerti sira maza ing apa yakunu kang bakal ana apa ma minal akibati saking tembe mburi wa mazalan ing apa sabako kang wis dhisik laka kedue sira fi hukmil ghaibi ing dalam hukum kang samar ya kang ora dingerteni yaiku apa qada qadare Allah Subhanahu wa taala. Wala taktar lan aja tertipu sira bisa fa'il auqati kelawan pira-pira kelawan apa jenenge kelawan beninge pira-pira wektu. Fa inna tahtaha mongko sedune iku tetep ing dalem sak ngisore auqat huwamidul auqati ya huwamidul auqati pira-pira budheke wektu. Gurunya Imam Sufyan ini menasihati, kalau kamu mendengar keadaan orang-orang kafir dan keabadian mereka di neraka, janganlah kamu merasa aman dengan dirimu sendiri dalam keislamanmu, karena urusan ini sangat mengkhawatirkan. Kamu tidak tahu apa yang akan terjadi di masa depan, dan kamu tidak tahu apa yang sudah ditetapkan dalam qada qadarnya Allah. Ya, maka kamu jangan tertipu walaupun kamu merasakan kejernihan ibadah di berbagai waktu, kamu jangan tertipu olehnya, karena di dalam waktu yang jernih itu terdapat saat-saat keruh. Di tengah-tengah waktu-waktu yang jernih itu terdapat saat-saat yang keruh. Karena apa? Karena hati itu berbolak-balik, tidak pernah menetap hati itu, berbolak-balik terus. Maka jangan tertipu dengan keadaan yang kelihatannya sudah jernih itu. Wa qala ngendika sapa ba'duhum sebagiane para ulama, ya ma'syarul mutarrina, hi kumpulane wong-wong kang tertipu bil aisami kelawan pira-pira pangreksa.
anna tahta sedune iku tetep ing dalem sak ngisore isom pangreksa anwaan niqami pira-pira wernane bencana. Wahai orang-orang yang tertipu jangan merasa wahai orang-orang yang tertipu dengan pemeliharaan Allah. Ketahuilah bahwa di dalam pemeliharaan Allah itu terdapat berbagai macam bencana. Zayyana maes-maesi sapa Allah iblis sang iblis bi anwa'i ismati kelan pro-pro wernane pangreksane Allah wa huwa hale utawi iblis indau ing dalem sandinge Allah iku fi haqaiqi laknatihi ing dalem pira-pira hakikat laknate Allah. Iblis itu kan sebetulnya kan sudah ditetapkan dalam qada qadarnya Allah akan menjadi makhluk yang dilaknati. Tapi ribuan tahun iblis itu dijaga oleh Allah supaya terus beribadah. Padahal pada hakikatnya dia itu sudah termasuk yang dilaknati oleh Allah. Wa zayyana lan maes-maesi sapa Allah Bal'am bin Ba'ura bi anwarin lan pira-pira cahaya bi anwari wilayatihi kelawan pira-pira cahaya kewaliane Allah. Wa huwa hale utawi Bal'am indahu mungguhe Allah iku fi haqaiqi adawatihi ing dalam pira-pira hakikat permusuhane Allah. Bal'am itu sudah ditetapkan sebagai musuh Allah, tapi selama jangka waktu sekian lama dihiasi dengan cahaya-cahaya kewalian. Makanya ya jangan enak-enakan. Wa an Aliin radhiyallahu anhu lan saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu anna ustunne Sayyidina Ali kala ngendika sapa Sayyidina Ali kam mim mustadrajin pira wae wong-wong kang den lulu bil ihsani kelawan den apii ilahi maring mustadraj wa kam mim mustadrajin pira wae utahi wong-wong kang den lulu iku bil ihsani kelawan agawe bagus ilahi maring mustadraj wa kam lan pira wae min maftunin utahe wong kang den fitnah iku bi husnul qauli kelawan baguse ucapan fihi ing dalem maftun ing dalem wong kang den fitnah wa kam lan pira wae min maghrurin utahe wong kang tertipu iku bisatri kelawan nutupi cacat alaihi ing atase maghrur. Ali mengatakan banyak sekali orang yang dilulu. Dilulu bahasa Indonesia dilulu apa? Ngelulu bahasa Indonesia apa? Orang melulu ora. Itu pengertiannya. Dilulu itu mamane. Ya, misalnya kamu butuh makan terus disodori sego sak tempur nyoh entekno dhewe nyoh ngono jenenge lulu melulu mbok basa Indonesiane mbok apa mengelulu orang yang dilulu ya begitu banyak orang yang dilulu dengan kebaikan dibaiki kasih ini dikasih itu sebetulnya dilulu artinya apa ya dia seolah-olah dibaiki padahal sebetulnya dibenci dan banyak orang itu terkena fitnah dengan ucapan yang baik dipuji-puji padahal sebetulnya itu merupakan fitnah baginya. Pemimpin-pemimpin itu biasanya terpeleset gara-gara anak buah yang maunya memuji-muji pemimpinnya itu. Biar istilahnya ABS asal bapak senang. Sehingga akhirnya dia tidak tahu kenyataan masalahnya, sehingga terpeleset, terjerumus dalam kesalahan.
Banyak orang yang tertipu seolah-olah dia orang yang bersih padahal sebetulnya cuma tertutup saja. Cacatnya ditutupi. Waqila lan den ngendika akile Dzinnuni maring Syekh Dzinnun ditakokake marang Syekh Dzinnun niku napa bang utawi napa niku aksoma paling katoke barang yuhdau kang den tipu bihi lan ma sapa al abdu kawula. Apakah hal yang paling mentok menipu kepada seorang hamba, yang paling pol-polan tipuannya kepada hamba? Kala ngendika sapa Dunun bil altafi kelawan pira-pira kelemah lembutan wal karomati lan pira-pira kamulyan. Ya, ucap dengan diberi kemudahan-kemudahan oleh Allah, diberi kemuliaan, itu membuat itu yang paling bahaya yang bisa membuat seorang hamba tertipu. Walidzalika lan krono mazkur qala subhanahu ngendika sapa Allah Subhanahu wa taala ya sanadrijuhum min haitsu la ya'lamun, sanadrijuhum bakal ngelulu sapa ingsun Allah hum ing wong-wong kafir min haitsu la ya'lamunas saking sekirane ora padha ngerti sapa wong-wong kafir. Aku akan mengelulu orang-orang kafir itu dengan cara yang tidak mereka ketahui. Qala ngendika sapa ahli ma'rifati, para ahli ma'rifat tentang tafsirnya ayat ini, nusabbihu maknane mengelulu iku nusabbihu jembarake sapa ingsun Allah alaihim ing atase wong-wong kafir an ni'ama ing pira-pira nikmat wa nunsihim lan gawe lali sapa ingsun Allah ing wong kafir asyukra ing syukur. Diberi nikmat yang banyak tapi dijadikan lupa bersyukur. Itu namanya mengelulu. Kama qala syair, kaya oleh ngendika sapa penyair, ahsanta zannaka bil ayyami id hasunat wa lam takhaf su'ama ya'ti bihil qadaru wa salamat kallayali fagtaror tabiha wa inda sofwil layali yahdusul kadaru. Ahsanta bagusake sira zonaka ing pencana ira bil ayami kelan pira-pira dina idhasunat nalikane apik apa pira-pira dina walam takhaf lan ora kuwatir sira suama ing eleke barang yakti kang teka bihi klan ma al qadaru takdiri Gusti Allah. Engkau merasa ayem, merasa enak merasa tentram, enak-enakan ketika keadaan dari hari ke hari terasa baik-baik saja dan kamu tidak khawatir tentang takdirnya Allah yang mungkin jelek. Wa salamatka lan berdamai ing sira sapa Allah apa Allah yali pira-pira wengi fagtarta mongko tertipu sira biya kelawan layali wa inda sahbil layali lan iku tetep ing dalem sandingi beninge pira-pira bengi yahdusu anyar teka tegese timbul apa al-qadaru butek. Ya, malam-malam berdamai denganmu sehingga kamu merasa segalanya baik-baik saja, sehingga kamu tertipu. Padahal di tengah beningnya malam itu, di tengah beningnya malam itu bisa muncul kekeruhan. Wa alam lan ngerti sira annaka astune sira iku kullama sirta nalikane dadi sira iku akroba luweh parek, tegese luweh parek marang Gusti Allah. Fa amruka mongko tau urusan ira ku akhwafu luweh nguwatiri wa asabu lan luweh angel wal muamalatu
hale utawi muamalah pergaulan dengan Allah iku asaddu luweh berat wa adaqu lan luweh rumit wal khataru utawi kekhawatiran alaika ing atase siraku a'zamu luweh gede. Ya, ketahuilah kalau semakin kamu dekat kepada Allah, maka persoalanmu itu menjadi semakin keadaanmu menjadi semakin mengkhawatirkan, semakin sulit. Urusanmu dengan Allah semakin berat, semakin rumit dan kekhawatiran semakin besar. Fa inna syai'a maqasdune suci-wiji iku kullama kana nalikane ana saben-saben ana saben-saben nalikane ana apa sek iku ablagu luweh katok apane uluwan dhuwure idang kalaba nalikane malik apa sek kana ana apa sek iku as'abu luweh angel apane wukuan cebloke luweh angel tegese ya luweh lara cebloke. Segala sesuatu itu kalau semakin tinggi dia naik, maka ketika berbalik ya jatuhnya semakin sakit, semakin ambiar kalau jatuh. Ya. Kamakilah kaya barang kang den ketika pemah matara tairun fartafa illa kama tara waqa. Ora mabur apa tairun manuk fartafa mongko muluk munggah dhuwur sapa mongko dhuwur dadi dhuwur apa manuk illa kamatara kejaba kaya oleh mabur apa manuk waqa'a ceblok apa manuk. Semakin tinggi burung terbang ketika jatuh semakin sakit. Faidan mongko ing dalem nalika iku la sabila ora ana dalan kemujud ilal amni maring rasa aman, rumangsa aman wa ifali syukri lan nglalekake syukur wa tarkil ibtihali lan ninggalake nyuwun-nyuwun fil hifdzi ing dalem pangreksa bihalin kelawan babar pisan. Tidak ada alasan, tidak ada pilihan selain ya tidak ada peluang, tidak ada peluang untuk merasa aman, tidak ada peluang untuk melupakan syukur, tidak ada peluang untuk meninggalkan memohon penjagaan dari Allah sama sekali dalam hal iman ini. Wa kana ana sapa Ibrahim bin Adham, Syekh Ibrahim bin Adham iku yaqulu ngendika sapa Ibrahim bin Adham, kaifa kepriye ta'manu ngrasa aman sira wa Ibrahimu hale utawi Nabi Ibrahim al-Khalilu sang kekasih Gusti Allah sholawatullahi wa salamu alaih iku yaqulu ketika sapa Nabi Ibrahim ketikane Nabi Ibrahim wajnubni wa baniya an na'budal asnama ya, mugi ngedohake panjenengan Gusti ni ing kula wa baniya lan anak-anak turun kula anak Buddha ing yen to nyembah kula al asnama ing ya kula lan anak-anak turun kula al asnama ing pira-pira brahala. Ya, bagaimana kita merasa aman sedangkan Nabi Ibrahim saja itu sudah kekasihnya Gusti Allah itu masih memohon kepada Allah, ya Allah jauhkanlah hamba dan anak-anak turun hamba dari menyembah berhala. Wa Yusufu Siddiqu lan ngendika sapa Nabi lan apa ya wa Yusufu ta Nabi Yusuf As-Siddiqu kang nemen-nemen imane alaihi salam iku yaqulu ketika sapa Nabi Yusuf tawaffani musliman ya, Gusti mugi panjenengan nyedakaken panjenengan ing kula musliman hale kahanan Islam hale dados tiyang Islam. Nabi Yusuf saja Nabi alaihi salam dia doanya masih mohon supaya
dijadikan wafat dalam keadaan muslim Islam. Wa kan lan ana sapa Sufyan As-Tsauri kula ya zalu ora gingsir-gingsir sapa Sufyan As-Tsauri iku yaqulu matur sapa ngucap sapa Sufyan As-Tsauri Allahumma sallim Allahumma sallim salim Allahumma Gusti Allah salim mugi nyelametake panjenengan salim mugi nyelametake panjenengan. Ya Sufyan As-Tsauri itu sedih selamat ya. Berdoa minta memohon keselamatan. Kanau kaya studi Sufyan As-Tsauri ku fi safinatin tetep ing dalam perahu. Yaksha hale kuwatir sapa Sufyan al-Gharqa ing kerem. Seolah-olah beliau berada di dalam sampan dan khawatir tenggelam, takut tenggelam. Allahumma sallim. Allahumma sallim. Balaguna lan tumeka ing kita an Muhammad bin Yusuf rahimahullah saking Muhammad bin Yusuf rahimahullah apa anna ustune Muhammad bin Yusuf kala ngendika sapa Muhammad bin Yusuf ya. Muhammad bin Yusuf berkata ta'ammaltu angen-angen ingsun Sufyan As-Tsauri lailatan ing dalam sawijining wengi ya. Fabaka mongko nangis sapa Sufyan As-Tsauri al-laila ing dalem sewengi ajma'a ya sakabehane wengi. Fakultu boko matur sapa ingsun lahu maring Sufyan abuka uka hada napa to tangis panjenengan menika hada inggih menika niku ala dzunubi tetep ing atase pinten-pinten dosa. Jadi pada suatu ketika Sufyan As-Tsauri itu menangis terus sepanjang malam. Semalam suntuk menangis terus. Maka Muhammad bin Yusuf kemudian bertanya kepadanya, Mbah Sufyan, apakah panjenengan menangis ini karena mengingat dosa-dosa, teringat dosa-dosa? Faqala mongko ngucap sapa iki kita wis tahu ini ya. Qala mongko ngucap sapa Muhammad bin Yusuf, ya fahamila mongko nggawa sapa Sufyan tabinatan ing dedeg. Wa qala lan ngendika sapa Sufyan adzambu tawi dosa iku ahwanu luwe enteng alallahi mungguhe Gusti Allah min hadza tinimbang iki. Wa innama akhsha lan aing pestine wedi sapa ingsun ayus libani ing yen to jabel sapa Allah ing ingsun. Sapa Allah Gusti Allah jabal ingsun sapa Allah Gusti Allah al-islama ing Islam wal iyad billah. Ndak dosa sih masalah kecil, masalah enteng bagi Allah. Dosa itu lebih ringan daripada dedek ini bagi Allah. Yang aku takuti itu kalau Allah sampai mencabut Islam dari diriku. Wal iyad billah. Wasami tulan krungu ingsun Imam Ghazali ana yo ingsun Imam Ghazali ba'dul arifina ing sebagiane wong-wong ahli makrifat yaqulu ngendika sapa ba'dul arifin ngendikane inna ba'dul anbiya istune sebagiane para nabi alaihi wasallam iku saalan nyuwun sapa ba'dul anbiya Allah taala ing Allah taala takon sapa ba'dul anbiya Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala an amri Bal'ama ing saking urusane Bal'am bin Ba'ura wa tardihi lan den usire Bal'am ba'datil kal ayati ing dalam sausim mengkono-mengkono pira-pira ayate Allah wal karomati lan kamulyan pira-pira kamulyan kang den paringake marang Bal'am. Ada seorang nabi yang bertanya kepada Allah, Gusti, kenapa Bal'am bin Ba'ura itu panjenengan perlakukan seperti itu? Kenapa panjenengan mengusirnya? Padahal dia sudah mencapai tingkatan yang begitu tinggi di dalam makrifat. Dia telah engkau karuniai, panjenengan karuniai tanda-tanda kewalian dan kemuliaan-kemuliaan dari sisimu. Faqala mongko ngendika sapa Allah Ta'ala lam yashkurni
mergo ora syukur sapa Bal'am ing ingsun yauman ing dalam sedina wae minal ayami saking pira-pira dina alama ing atase barang ataituhu kang merengake sapa ingsun Allahu ing Bal'am. Walau syakaroni lan lamun syukur sapa Bal'am ing ingsun Allah ala zalika ing atase nikmat ing atase ma'ataituhu ngatasi peparing ingsun marrotan wahidatan ing dalam saambalan wae lama salab tuhu yakti orang jaben ingsun hu ing Bal'am. Ya kenapa? Ya karena dia tidak pernah bersyukur kepadaku sehari saja dari sekian lama aku memberinya berbagai macam nikmat, tidak pernah dia bersyukur kepadaku, kata Allah. Seandainya dia mau bersyukur kepadaku atas semua anugerahku itu sekali saja, maka tentu tidak akan aku mencabut makrifat darinya. Fataiqoz mongko nglilira sira, siumanlah sadarlah sira, ayyuhar rajulu wong wahtafil lan jaga-jaga sira birukni syukri kelawan rukune syukur jidan kelawan nemen-nemen. Wahmat lan muji sira Allah ing Gusti Allah ala ni'amihi ngatasi pira-pira nikmate Allah fidine ing dalam agama wa alaha utawi paling luhure nikmat iku al islamu Islam wal ma'rifatu lan ma'rifat marang Allah wa tanaha utawi paling cendheke nikmat masalan umpamane iku taufiqun pitulungane Allah ya taufiqu tasbihin ya iku taufiqu tasbihin pitulungane Allah untuk bertasbih sak tasbihan pitulungan sak tasbihan ya pitulungan pertolongan Allah sehingga kita bisa bertasbih au ismatun utawa pangreksa ang kalimatin saing siji kalimat la taknika kang ora maedai apa kalimat ing sira. Sadarlah wahai orang, wahai engkau dan jagalah dengan sungguh-sungguh rukunnya syukur. Apa yang harus ditunaikan di dalam bersyukur secara sungguh-sungguh. Dan pujilah Allah atas nikmat-nikmat dalam hal agama. Dan nikmat dalam agama itu yang paling tinggi nilainya, yang paling luhur adalah Islam dan ma'rifat kepada Allah. Yang paling kecil dari nikmat agama itu umpamanya adalah pertolongan sehingga kamu bisa mengucapkan tasbih atau penjagaan sehingga kamu tidak mengucapkan satu kalimat yang tidak berguna bagimu. Asa ayyutimma menawa-nawa yen to nyampurnaake sapa Allah ni'amahu ing pira-pira nikmate Allah alaika ing atase sira wala yabtaliyaka lan ora nyoba sapa Allah ing sira bimuraratiz zawali kelawan paite kelangan niku kelangan Islam fa inna amarrul umuri moko sedune paling paite pira-pira perkara wa asba'aha lan paling angele umur iku al ihanatu dihinakan ba'dal ikrami ing dalam sause dimuliakan wa tardu lan terusir ba'dat takribi ing dalam sause didekatkan digawe parek wal firaku lan pegat ba'dal wisoli sause ketemu pegatan sausé ketemu abot pahit. Semoga Allah menyempurnakan nikmatnya atasmu dan tidak mencobamu dengan tidak menimpakan bencana kepadamu dengan pahitnya kehilangan iman wal iyadzubillah. Karena hal yang paling pahit, perkara yang paling pahit dan paling menyakitkan itu adalah
dihinakan sesudah sebelumnya dimuliakan, terus dihinakan. Ya. Ibu wong Jawa disubyo-subyo terus dibanting, iku larane ra karuan. Ya. Panjenengan niku wah suarane panjenengan khas saged unik nek dirungokno niku kaya rada wonten desis-desis niku. Niku kan soalé jenengan anggere nek nyuwara niku soalé nabrak untu niku. Padahal arep ngrokno kowe iku mrongos. Ngelem tapi terus ngebekno. Itu paling menyakitkan. Diusir sesudah didekatkan lalu diusir. Ya, dipertemukan tapi kemudian dipisahkan. Itu menyakitkan sekali. Waliyadzubillah. Wallahu taala ta Gusti Allah Al-Majidu iku zat kang maha mulya Al-Karimu kang maha lomo Ar-Raufu kang maha welas Ar-Rahimu tur yo maha welas. Naam faslun wallahu a'lam.